Hai Besti, panas yo Bes. Siang yang panas Besti iki jan kaya umup-umupo. Terus gabut mak-mak gabut dolanan HP. Ketemu resep sing cocok ndelalah salah satu enek bahane ning omah. Wis gas ngene yo Bes. Iki gula pasir 150 gram. Terus gula aren 70 gram yo Besti, ditambahi tepung beras 100 gram, tepung maizena 50 gram, terus karo telur yo Bes. Iki aku menggunakan telur 1 butir, ditambahi sebutir yo rapopo. Terus iki ngono ditambah garam Bes ben gurih, terus santen 200 ml. Lek pengen luwih encer neh ya ditambahi santen ya sak anumu lah Bes, sak seleramu. Terus iki bahane roti tawar Besti, diiris-iris dadu ben rapi ngono ya Bes, kotak-kotak ngono. Terus selanjutnya pisange yo diiris-iris dadu Besti, nongkone yo ngono kuwi diiris-iris, arep diiris dawa kenek, kotak yo kenek. Setelah kuwi bahan-bahan kuwi mau terus dicampurne dadi siji ning adonan kuah mau yo Bes, ben tercampur mereka ya toh, menjadi satu. Lek wis kuwi diaduk-aduk sampai rata Besti, terus siapkan daun pisang buat membungkus iki lho Bes. Dibungkus ben rapi ngono lho Bes, kaya arep ning kondangan ngono kae. Terus ditambahi daun pandan Besti, ben wangi yo nek wis siap kuwi dikukus sak matenge yo Bes. Nah lek wis berubah warna godhonge ngono kuwi berarti wis mateng lho Besti. Mateng iki tak entas yo Bes saka dandang. Nah iki arep tak tiliki terus tak gekne kopi pahit Besti. Sedina urung ngopi iki mau hawane panas bingung arep nyapa-nyapa Bes. Ya wis ngono yo Bes videoku. Selamat merikup. Tetap semangat Bestiku.